napa nyang bojoku ya padha wedok e gumun hele tak kira gumun kuwi nek wong lanang tok ibane nek wong wedok ya gumun walah nggih niku bojo kula. Alhamdulillah ae dhewe iki kok duwe rasa seneng. Kula dikabari mriki niku kaget. Khatamane napa Gus? Gus Nukman wau cerita, khatamane Ihya. Biasane nek damel umum niku wau kitabe Hikam, ngoten nggih Yai. Masyaallah, luar biasa. Lah kaya zaman sakniki niku uang niku kadang wis ora tek butuh karo ngaji. Karena ekspektasine wong-wong kuwi mang, lah kowe ngaji pirang-pirang tahun ya gak sugih-sugih. Kowe ngaji pirang-pirang tahun ora penak-penak. Padahal tujuane ngaji niku mboten ngoten niku. Ae dhewe ngaji niku nglakoni perintahipun Allah Subhanahu wa taala, kalian urip niki wau gen diridani Gusti Allah. Sugih apa ora sugih niku ora enek hubungane karo ngaji. Mboten enten hubungane karo ngaji. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhaken, "Halaku ummati fi syai'aini." Tarkil ilmi wa jam'il mal. Hancur-hancurnya umate Kanjeng Nabi niku, rusak-rusake umate Kanjeng Nabi niku wau nek wis lekas ngrusak napa? Nek wis lekas ninggal ning ilmu. Halaku umati fi syai'aini tarkil ilmi wa jam'il mal. Amo-amoe umate Kanjeng Nabi niki wau, iki nek wis lekas tarkil ilmi wa jam'il mal. Wis lekas ninggalne pengajian dijekne iki mang wis lekas ra betah, lekas ra kuat. Wong wedok-wedok ngene iki wis ra patek gelem ngaji, ra patek gelem nutup aurat. Nek Agususan ngono hobine pargo ing bengi desa. Lah, wonge teko. Ah, ketoke ning sorterop ngarepe lho. Lah. Kok dadi nek pengajian iki Gus Nukman dawuh iki apa iki panggah kon sabar eh. Panggah kon ikhlas eh. Gus Idam ngaji ini heleh nggih nyapa Gus dadak ngaji sampeane penting teko tok aku pengen nyawang wong ganteng weh umpamane ngono kuwi dadi wis ora butuh karo ilmu wis ora butuh wis mulai tarkil ilmi wajam ilmal terus uripe iki mek gur piye ekspektasine niki wau numpuk dhuwit numpuk bondo. Lah niki adalah tondo nek rusake umate Kanjeng Nabi. Lah nek santri PPAI kok jek istiqomah ngaji, jek istiqomah melok ngaji Ihya, istiqomah melok ngaji Hikam, berarti sebaliknya. Ini menjadi pertanda bahwasanya umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki niki jek kata sing bakali selamat dunia akhirat. Napa nyang bojoku ya padha wedok e gumun hele tak kira gumun kuwi nek wong lanang tok ibane nek wong wedok ya gumun walah nggih niku bojoku lho orisinil. Weh, kabeh kok salami lempoh no. Undang pinarak mriku. Monggo ning pinarak ning sugeng rawuh ning nila. Keng pundi niki Bapak kok nembe rawuh jenengan. Masyaallah. Wes, linggo. Ala ki ndang linggo ngono mah panggah brangkang ae. Lah iya. Alhamdulillah. Ibu bojoku kula. Kula riyen katriyen urip kula ya mek ngaji ngene iki. Ngaji e bojo teko-teko dhewe. Teko-teko dhewe gek duwemen ya. Sampai kentel ning ndi-ndi. Wedi nek kena garangan-garangan wati lho. Nggih, sugeng Bu Nyai. Nggih, alhamdulillah. Arep ngomongne apa lali aku.
Lah tiyang niku nek gelem hadir ning majelis ilmu koyo panjenengan niku istimewa. Paham ora paham wis to pokoke jenengan ngaji ngono lho. Paham ora paham penting teko. Pokok wonge teko ngono wis beres. Ha iki ngaji niku wis nek paham nggih alhamdulillah dereng paham yo njaluk donga ning Gusti Allah, njaluk futuhe Gusti Allah gen dikeki kepahaman. Keranten uang kok gelem hadir di majelis ilmu, hadir di majelis taklim. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anna hudura majlisi dzikri afdalu min sholati alfi raqatin wa syuhudi alfi janazatin wa iyadati alfi maridin. Uang gelem hadir di majelis ilmu kaya panjenengan Gus Nu'man, Balah Ihya, jenengan hadir. Gus Nu'man rutinan hikam, jenengan hadir. Wis pokoknya teko terus. Niki luweh utama afdalu min sholati alfi rakaatin, luweh utama daripada sholat sewu rakaat. Lah wong jenengan sholat limang waktu mek pirang rakaat lho, enek sing papat, loro, telu, ngene wis mundur-mundur ya to. Napa mungkin jenengan sholat sewu rakaat? Traweh 20 ngono lek musambate 20 dina. Imame ayate rada dawa ngene wis gembreneng. Iki ora kebiasane. Kok penak sing titik kae Yasin, Toha, Alif Lam Mim. Ya wis ngono kuwi. Lah, wong gelem lingguh tok ana majelis ilmu jenengan gelem hadir afdalu. Afdalu min sholati alfi rakaatin. Niku luwih utama daripada sholat 1000 rakaat. Wa syuhudi alfi janazatin. Luweh utama daripada jenengan niku wau takziah 1000 jenazah. Lah wong sampean lho kadang tanggamu ninggal lho kok setori tok. Muga-muga husnul khotimah. Baik-baik di sana. Nek ra ngono kadang ning makome malah moto patokane. Aman yo. Dibales tenan mumet engko. Ya nggih. Wa afdalu wa iyadati alfi maridin. Terus luweh utama daripada ngindangi 1000 wong lara. Kuwi istimane uang nek gelem hadir ning majelis taklim, majelis ilmu. Lan insyaallah tiyang niku ingkang purun hadir ning majelis ilmu, atine niku bakal padhang. Jenengan sumpek napa mawon. Kula niku ket mulai 2022 apa 23 jadwal kula niku ben dina 2 3 4 3 5 sedina niku jatahe sampe April 2020 kula tutup niki kula tutup jadwal kula niku kadang kan ya jenuh barang ben dina nyawang wong ngene iki ya jenuh mumet barang kadang hiburan kula namung napa Senin kali Kemis, Senin niku kula teng griya ngaji kitab. Yo nukil ihya, yo nukil hikam, terus yo ngomong ni babakan ibadah, akhlak dan sebagainya. Engko Kemis kula maca sing tidurur, sing selawatan cah-cah niki kula ngrungokne tok. Ngoten niku wis dadi tamba, kadang gering awak ra penak, gelisah. Kadang ya Allah ning ngendi kok diambungi tangane sampe gerong. Ora ono diambungi wong alor ngidul brewoke ampe nyantol kabeh. Kan jenuh to, mumet barang. Lho kaya kula niku sakniki golek warung niku ora warung sing rame, sing sepi, ra enak ora apa-apa. Krone nek rame lekas arep mangan bakso, Gus foto. Gus salim, Gus nyapa, mumet. Lah hiburan kula nggih nambani ati kula sing kadang kadang elek, kadang ya ora tepak. Niki namung ngaji. Senin malam Selasa rutinan arcaca sabilu tobah niku, Kemis malam Jumat solawatan sing sedurur. Padang. Padang. Lah dawuhipun Imam Ghazali wonten kitab Ihya sing jenengan katami niki, ilmu niku ternyata pancen iso madangi atine panjenengan. Niki lho Ihya sing jenengan katami niki lho. Dawuhipun Imam Ghazali pripun? Inna ghoda al-qalbi al-ilmu wal hikmah. Sesungguhnya makanannya hati itu adalah ilmu dan hikmah. Gus Nu'man ngaos, jangan mireng ni. Senajan kuwi cocok karo uripmu apa ora, tapi kuwi ilmune Gusti Allah. Jenengan mireng ni.
Insya Allah hati ini panjenengan niku entuk panganan. Lah, wong urip niki ora cukup golek panganan jasad tok, mboten cukup. Ati niku ya kudu digolekne panganan. Inna huda al-qalbi al-ilmu wal hikmah wa bihi ma hayatuhu. Dan dengan keduanya, dengan ilmu dan hikmah, maka hatine panjenengan niku bakal urip. Kama anna huda al-jasad at-ta'am, kaya dene jasad panjenengan niku butuh sing jenenge panganan. Nyun sewu, uang ramangan rong minggu lemes apa ora? Uang ramangan sakulan, orang ngombe sakulan, urip apa mati? Mati. Wong jenengan poso ket mulai subuh sampai maghrib ngene lho. Statusmu mek gur sambat. Nek ra ngono uploadan mek panganan, ya ora? Lah, ternyata hati kita itu juga butuh makanan. Lah dawuh Imam Ghazali wonten kitab Ihya napa? Innal huda al-qalbi al-ilmu wal hikmah. Panganane ati niku wau ilmu karo hikmah. Ilmune napa? Ya ilmune kok kitab Ihya kuwi mang. Diwacane Ihya, diwacane tafsir, diwacane hikam. Hikmahe napa? Hikmahe cethuk wong soleh. Bati silaturahmi, nggih napa mboten? Cara alumni sing hadir, mamane ra cethuk malih cethuk. Wis kuatah hikmahe. Terus iso sungkem bunyai, iso cedhek kiai. Lah niki hikmah luar biasa. Mulane rata-rata wong iki mari melek rutinan, awale kaya pucet, mulihe mesti kok seneng, nggih napa mboten? Sejene entuk ilmu mari mangan barang kadang. Ya toh? Lagi mesti padang rata-rata. Wong rutinan ngoten iki mesti mulih padang, bahagia jarang. Apa enek wong mulih rutinan baru kaya susah. Wong sandale ilang lho kadang malah cekekean. Guyu-guyu. Lah niki tandane atine urip. Inna huda al-qalbi al-ilmu wal hikmah wa bihi mahayatuhu. Dengan keduanya maka hati yang mati itu akan hidup. Lah nek uang niku kok ora tau ngaji. Ya padha karo wong ra tau mangan pirang-pirang dina, ra tau mangan pirang-pirang taun. Man faqadal ilma, kok jenengan niku senajan ning kene wis tau mondok 3 taun, 4 taun ning PPAI iki mondok pirang-pirang taun, tapi mari kuwi wis mulih memang blas gak tau ngaji. Man faqadal ilma dawuh Imam Ghazali, faqalbuhu maridun, maka hatinya akan sakit. Wa mautuhu lazimun. Terus atine niki wau mati. Uang ini atine mati, yo wis ora peka. Enggak tanggap. Mulakno santri-santri pendereke kiai, pendereke bunyai. Iki rata-rata nek tanggap, nggih napa mboten? Krana nyapa atine urip. Tapi uang nek ora tau cethuk santri, ora tau cethuk kiai, ora tau ngaji, iki nek plunga-plungo bingung, nyapa-nyapa bingung. Tapi nek santri mesti tanggap. Wah, iki bunyanya arep mios, butuh sandal, butuh apa? Atine urip. Contoh nek santri iki atine urip, uang niku nek barokah ngaji atine urip nyanti ngali pondok-pondok niku. Kadang bocah-bocah kentekan duit tapi panggah guyu. Pondok Putra delok sarunge ngetril. Pupune wawuren. Cekakakan. Kadang yo ora nggo HP, yo ora roh TikTok, ora roh IG, yo gak roh sonhorep. Tapi uripe bahagia. Krana nyapa? Atine urip. Tapi tiyang nek ning Jawi gak tau ngaji, gak tau apa. Lah iki. Maka hatinya akan mati. Moro-moro susah karepe dhewe ditambani gak kenek. Mumet-mumet karepe dhewe. Walakinnahu layus arubihi. Lah, uang niku nek atine mati niku wau mboten krasa. Mila kados panjenengan nderek rutinan ihya, nderek rutinan ikam secara tidak langsung panjenengan sedaya niku wau golekne panganane ati. Mila wong sak minimbane nyanti ngali. Niki lho slonjore gak iso. Nggih napa mboten? Slonjor gak iso. Krana nek slonjor jejeg-jejeg bokonge kancane to. Lah nggih, enek iki sing ngempet muyuh barang arep ninggal wedine dindih gene. Ya ora? Tapi nyapa kok bahagia? Krana barokah ilmu, atine malih urip. Barokah hikmah, hikmahe selawatan, atine urip. Akhire sikile nekuk ya ora krasa.
nyanding kancane sing ratus ke tisu ya ora krasa. Enek ya sing ratus. Seragam ijo biasane. Lho malah jempol. Dilokne ratus demeni ya isi iki baru kae ilmu. Mila masyaallah panjenengan iki bejo ditakdir saged nyantri teng mriki, saged dados alumni PPAI niki. San panjenengan iki bejo. Insyaallah panjenengan iki piantun-piantun ingkang bakal slamet dunya akhirat. Amin Allahumma. Amin.